carita nalika semana Prabu Hamsa nimbali ingkang abdi Togog lan Bilung ingkang medal wonten ing alun-alun negari Indraprasta. Saking senenge Sang Prabu Hamsa dalan-dalan tumuju menyang alun-alun tansah joget kekintrangan ngantek kaya wong kate gendeng. Gedruk-gedruk sikile, gelo-gelo sirae, kumlawe tangane seblak sampur miwir tanjak bapang sesolah ngantek mbolet candrane. Thank you.